apa meneh sing kudu sing pantes awak dhewe ngersah paling pengiran. Mung mesti paringi kenikmatan sing luhur. Gusti Allah mboten maringi napa-napa supaya men kados pundi ben kober atine ora sibuk ngurusi perkara donya mohon suwanang Gusti. Nek wong niki iman temen nang Gusti Allah ora ana sing ngungkuli seneng ati nalika iso nyawang nang Gusti Allah. Iki kaya ngeten iki wulangane Kanjeng Nabi. Kurang diunek-unekke piye Kanjeng Nabi? Salat dibruki wedhel utuh. Kurang piye Kanjeng Nabi api dibalangi waktu. Ilo orang alasan apa itu bisa iki orang bulan. Orang alasan apa itu bisa iki susah. Nusa nyopo. Nusa perkara sing bakare sirno. Nusa itu sing bakale ora ono ditinggal. Nusa bojo sing ora selawas. Nusa anak sing sejuk yo ditinggal. Apa itu? Apa nu saya bae loro. Apa iki sing sesuk ditinggal ning isor sembojo. Iki wae isor. Ora wae wong tuwa. Tutuwe bojo, tutuwe anak, ora wae sapa-sapa. Kenapa kudu susah? Wong awake dhewe kagungane Gusti Allah. Nek wong niki iman temene nang Gusti Allah, ora ana sing ngungkuli senenge ati nalika iso nyawang nang Gusti Allah. Iko yo ngeten iki wulangane Kanjeng Nabi. Kurang diunek-unekke piye Kanjeng Nabi? Salat dibruki wedhel utuh. Kurang piye Kanjeng Nabi api dibalangi waktu. Mboten napa. Gusti Rasulullah matur teng Gusti Allah. Allahumma fir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti nyuwun pangapunten dhateng kaum kula piyambake mboten ngertos budhe Gusti. Ila ora alasan awake dhewe saiki ora bulan. Ora alasan awake dhewe saiki susah. Nusa nyopo. Nusa perkara sing bakare sirna. Nusa itu sing bakale ora ana ditinggal. Nusa bojo sing ora selawas. Nusa anak sing sejuk yo ditinggal. Awake dhewe. Apa meneh? Apa nusa awake lara? Apa iki sesuk ditinggal ning isor sembojo. Awak niki ditinggal ning isor kresen. Awak niki ditinggal ning kon patrokan luru ning kuburan. Apa meneh sing kudu sing pantes awake dhewe ngersah paling pengiran. Mung mesti paringi kenikmatan sing luhur. Gusti Allah mboten maringi napa-napa supaya men kados pundi ben kober atine ora sibuk ngurusi perkara donya mohon suwanang Gusti Allah.